Gila, sik jajal. Iki gen cair, suasane gen cair. Iki jajal diwawancarai sitok, diwawancarai. Tak sangoni. Sik. Jelas, Gus. Tenanan alumni pondok. Jajal lanang iki sik, iki lanang sik. Sing iki Dulah Haji Beki iki. Lho, Cici. Iki wong opo? Salah. Ujrek aku. Assalamualaikum, Gus. Waalaikumsalam. Merdeka. Rasa meneng sangat ngeten iki. Walaupun nang kene rodok piye-piye tapi sik duwe iman. Imanmu biye. Alhamdulillah, Gus. Loh, nama ini sini. Khairuddin. Rumahnya mana, Khairuddin? Kediri. Kedirinya mana? Loh. Pagu. Berapa tahun di sini? 6, Gus. 4. Wis rapi. Sampun, tapi gak sampun. Gak ada surat. Ojo ngene iliane ta. Bojomu wong ndi? Ule Gus, kandak ning omah berarti. Nggih. Ning kene pirang wulan sampean? Kula sekawan. Kerjane ning ndi? Mantu sekawan minggu, Gus. Siang? Nggih, lah. Dene kene nang ngene Gus, kausar wis padaring niku sinten nih madus niku kahanan tang rencang. Kediri, Gus. Kula sering teng pondok kali Gus kula. Ning makku sering. Teng ngene jenengan dereng nate. Oh, es tuh Gus, tapi lingali teng TikTok kula rawon. Iki mang koyo semangat sampean mungkin ning ndi ning kene. Kula cangwa. Ndi yo. Selangkang no. Singkang. Selangkang ta iki Gus, sekang ta iki. Karo pertigaan ge. Niku dalan sing terowongan ngandhape apa? Kok kira iki Kediri yo. Khairuddin. Jianyar. Tasane ning Taiwan enek acara ngene iki komentarmu piye, Din? Ya alhamdulillah mempersatukan semuanya, Gus. Kula remen banget. Sing sejeneng ngoten dateng mriki niku adem. Walaupun iki kula panas-panasan tapi nyawang panjenengan nggih. Semangat. Ningali panjenengan kalih Habib. Pertama Kaji Beki, apa tak sojing? Kula dolan jenengan di saestu. Nyapa kok njuran Kaji Beki? Ya amit sewu Gus, kula niki sanes tiyang sae. Heeh. Kula seneng ayam nggih. Kula jujur. Kula jujur kula Gus. Saestu kula jujur Gus. Ini kula jujur. Heeh. Elek nggih api nggih dados e roke patet niku lek nyatet imbang. Kurang. Lah mengke lek sae mawon nganu terus e. Tapi kan enggak mau kayak miring bondakmu. Sampun Gus lagi. Ini nyatem sak. Yo Istin. Nggih. Selawatan yo bareng-bareng. Yo. Selawatan pimpinan selawati bil kulub. Allahumma shalli ala Muhammad. Sholatullah. Oh, selawatan Gus. Yo wis sak sirmu wis. Ini kados pujian kula teng langgar Gus ini. Yo. Ketika selawat nyaten sumber pertama kali kan Bapak kula Gus. Nah, ya alhamdulillah. Ya sampun. Itu. Lah mulakno kuwi sing paling penting ning Taiwan ora masalah duit. Sopo sing ngomong bar ning Taiwan golek duit? Terus nek duitmu akeh terus nggih apa? Sing paling penting jenengan iku iso njogo keimanane panjenengan.
Nek jenengan iso njogo keimanane panjenengan saya yakin. Insyaallah. Nah, ana kaya Khairuddin iki lah. Nyambut on selawatan. Dia agar benar-benar ingat tujuannya dari rumah, tidak hanya sekedar kekayaan, tapi gimana Khairuddin di bertambahnya usianya, hidupnya semakin tertata, hidupnya semakin baik, dan yang paling penting keimanannya terjaga. Amin Allahumma. Amin. Muga-muga EDW KB iso bangga nih wong tuanya EDW. Tenang, jenengan KB ini ora usah susah, ora usah susah. Aku pun ning Indonesia yo berjuang, jenengan iki yo berjuang, kabeh wong berjuang. Ora enek wong uripmu sing ora berjuang. Nek pengin ora berjuang apa-apa mati. Bener ora? Nah, nek kabeh berjuang, apa dikira kaya aku, Habib Aeh, selawatan, ngaji ngene dikira wis apik mboten? Ngeten iki njogo keimanane dhewe-dhewe. Lho kaya kula umure 30, Habib Aeh malah 17 jian. Kan yo bahaya to, Pak. Ki yo ganteng kaya ngene yo. Gus. Iya. Gus Idam nyuwun sewu. Yo yo sak sangoni. Insya Allah, lek kula selawatan ngoten niku kadang lek dalu nyapa. Kelingan dosa-dosa ingkang kula lakoni iki lampah iki. Akeh dosamu. Iki dhewe iki dikomplen kalih malaikat iki. Aja akeh-akeh aku kesel nyateti. Eh, Din, tenang yo, iki tak sangoni bonus salaman aku. Nah, Gus, kula langsung ngunggah mriki, Gus. Kalau pengen melu jenis Gus, saya itu Gus. Nah, wes, seberani ya. Seberani, mungkin bisa muliaknya orang tuamu. Amin Gus. Cuna nakal. Hei, coba kamu bisa juga. Bantan Gus, kaji bagi. Cik, kalau kaya kancah nih. Cik, tapi alhamdulillah Cik, kalau ningali ayam yang jenengan kalau di banyu lulu. Kaji bagi. Iya, lu coba kasite, awal. Mari nangis-nangis, mari bahas keimanan. Apa cuma ngebu-ngebu, dia bahas pite. Ya Allah, matur suwun. Kula diparingi berkah, diparingi rezeki. Mugi-mugi, Gus Idam diparingi sehat walafiat. Amin. Panjang umur. Amin. Lan saged. Bisa makan kata tiang. Kula paling kerenul ini awakmu. Pakai kuning gini, awak main. Insya Allah tuh, ngomong. Ya, wes saya ngobrol soal solatnya nasib bolong-bolong jadi. Aku wes ngerti gue cuma atane rawa nyanyi. Ah, oke okay, guys. Tapi kalau gini katanya, Ji, terima kasih. Ada. Aku ini, polas. Tapi. Lulu. Gue wes ngomong netin. Wes itu penting. Ji, assalamualaikum. Salam, bro.